Aku takon boy yo, nang ndi boy yo. Aku takon. Wong selingkuh ngono enak apa enggak? Ayo. Jawaban boy. Lek ana sing ngarani selingkuh iku enak, komeno. Lek ana sing ngarani selingkuh iku gak enak, ya komeno. Ayo selingkuh iku enak apa gak lho? Jaman-jaman ini iku akeh lho wong selingkuh iku. Wong setia ya akeh, wong selingkuh ya akeh, kae gak lanang gak wedoke. Wis kabeh saiki iki. Ayo. Selingkuh iku ngono enak apa gak? Ono sing ngarani selingkuh iku selingan indah keluarga utuh. Iso-iso ae arek nom-nom gawe istilah iku rek. Wis ono maneh mosore mangan jangan lodet tok, arang-arange jangan rawon lho ngono, ono sing ngarani ngono. Itu semua bentuk-bentuk pembenaran iku modele. Aku lek ngarani rek, selingkuh ngono gak enak rek. Selingkuh ngono wis ngerusak sembarange rek. Kenapa kok ngono? Ngene rek. Wong selingkuh iku siji ngerusak pikiran. Saiki sedang asik-asik di rumah dengan suami, dengan istrinya, dengan anak-anaknya, tapi pikirannya terbagi. Nek kono ini ki arek lagi opo ya ngono. Ngene iki pacarku nek kono sedang apa ya ngono. Wis gak fokus. Wis gak fokus kudu ucul ae ngono. Ngerusak pikiran. Wis enak-enak tidur sama istrinya di rumah. Pikirannya terbagi. Ngene iki aku turu karo bojoku nek kene, nek kono turu karo sapa ya arek kaya lho ngono. Pacarku saiki turu karo sapa rek sedang apa ya ngono. Wis gak fokus. Iku pikiran rek. Merusak keuangan. Kok iso? Iya. Saiki lek sampean selingkuh, sampean duit 1 juta paribasane. Iki lak tak tukno bojoku kabeh. Kono uman apa? Kono tak kei kabeh. Kene uman apa? Wis sing enak tak bagi-bagi ae. Lho ngono malian. Mali terbagi rek. Mali terbagi. Keuangan iku. Nukono apa-apa bojo ngono. Eling karo selingkuhan. Iya rek aku nukono rep bojoku, aku nukono klambi bojoku rek. Nukono kudung bojoku. Aku nek gak tukono apa rek. Terbagi. Merusak keuangan. Ping telune rek ngerusak sikap rek. Wong selingkuh iku wis gak kaya biasane rek. Terutama HP. HP iku lek wong selingkuh, wong lanang selingkuh nang jeding lho digawa. Nang jeding digawa, turu dikeloni, sembayang dekek ngarepe. Wis pokoke nang ndi ku HP ku gak oleh pisah, gak oleh petal teko awake. Sebab apa kuwatir? Kuwatir engko tinggal nang jeding. Ngono WA. Kelungking bareng terus ngono telepon ngono. Senajan to jenenge iku wis disamarno. Jeneng wedok diganti jeneng lanang biasa wong selingkuh ngono. Jenenge Nur Halimah diganti Nur Rahmat. Supaya gak ketara. Wih, serba kuwatir. Sembayang lho dekek ngarepe. Kuwatir kok sembayang Allahu Akbar marono. Klunting ngono WA. Kuwatir waca bojone, dekek ngarepe. Rasane wong selingkuh iku terutama no HP ku serba kuwatir. Dadi lek ana suara klunting ngono mbok siak. Klunting ngono siak. Pemane adek bener-bener kluntinge teko selingkuhane mbok nrimo iku mbok sanitan gak karu-karuan ngono wis. Wong selingkuh cari sapa selingkuh iku enak kok. Enak lek kumpul tok, mari ngono pikiran terus. Iku wong lanang, nek wong wedok selingkuh tambah bahaya maneh rek. Bahaya maneh wong wedok iku tiang rumah tangga. Wong wedok selingkuh rumah tangga runtuh. Wis gak iso didik anake wis, nuturi anake gak iso. Pemane anak wedok wis perawan ngono mamane. Jange nuturi ngene-ngene gak iso. Wong dhek gak kene gawe contoh ae. Wong dhek ya gak iso ngekeki contoh apik ae. Gak iso. Lebih berbahaya wong wedok di selingkuh. Angel tambanane yo. Ngono wong wedok selingkuh. Terus lebih jauh lagi. Wong wedok di selingkuh. Nyuwun sewu. Di rahimnya ada milik orang lain.
Duh, kaya apa awake dhewe ngingoni? Kaya apa awake dhewe nafkahi? Kaya apa awake dhewe mencintai dan menyayangi? Wong di rahimnya lho ana teh wong liya. Kan gitu. Wong wedok kan nadai, wong wedok kan nandon, iki oleh wong lanang. Wong lanang iku buak mancur ae ning. Berarti kaya wong nguyung ngono ae. Wong wedok nadai. Berbahaya wong wedok adik selingkuh. Runtuh rumah tanggane. Mulane ana perceraian, anak si cilik faktor perselingkuhan, sing wedok selingkuh wis anak mesti kena wong lanang, asune kena wong lanang. Sebab gak kena kayak contoh. Gak iso ngekeki contoh. Ngono dadi ono sing ngarani selingkuh iku jare enak, jare indah. Iya lek durung konangan, Bro. Wis konangan mbok bejat kabeh wis rumah tanggane rusak wis. Ekonomine rusak wis. Kepercayaan rusak wis. Wong wedok iku sulit untuk memberikan satu penyembuhan luka hati itu sulit namanya wong wedok. Terluka ngono waduh bertahun-tahun oleh menyembuhkan iku ya iso waras. Sebab rumangsa dikhianati. Rumangsa kepercayaan iku wis dikhianati. Wong wedok wis gak iso percaya 100% maneh. Sudah gopil ngomong barang bunter ngono wis gopil wong wedok adik selingkuh apa wong lanang adik selingkuh. Begitu juga wong wedok. Wong wedok adik selingkuh. Waduh wis kumpul karo sing lanang aksi ngrasakno enak padahal bayangane kumpul karo sing selingkuhane. Dia membayangkan berkumpul dengan selingkuhane. Berpaya awake dhewe mesti iso maca pikirane ngono. Jadi ojo pisan-pisan rek selingkuh. Sing rumah tangga rada lawas-lawas titik iki sing rada bosen-bosen titik iki. Iku aja sampai selingkuh ya. Istilah apa bojo sampean iku nomor 1. Gak lanang gak wedok wis. Perkara ngono iku ibarate panganan nek cangkem, krasane nek ilat iku tok. Golek mlebu koroan pangan nopo wis padha ae. Padha karo ngono iku rek. Enake mek sesaat tok, nikmati mek sesaat tok. Marung kepikiran lha apa iki carane ngatur waktu iki rek. Iki selingkuh aku iki njaluk terorono. Aku kok pamit lho apa iki nang omah iki rek. Wis ngerusak sembarang wis. Keluarga lek konangan keluarga hancur. Wis. Faktor keselingkuhan itu ya. Dadi dulur-dulurku kemanten-kemanten lawas iki ya, lek manten nyarune sik seneng-senenge, sik sayang-sayangi gak mungkin selingkuh. Lek sing manten-kemanten lawas iki. Iku sing lanang-lanang ayu eling nang keluarga wis jadi selingkuh-selingkuh ngrusak pikiran sampean. Gak percaya sampean coba. Gak percaya sampean coba aku sampean praktek ngomong aku. Ngrusak pikiran, ngrusak keuangan sikape wis berubah. Karo HP ngalor ngidul digowo, turu digowo, nang cedhing digowo, menek genteng lho digowo. Wis ngono uga sing wedok ya jadi selingkuh ya. Wis apa kepuasan itu pada pikiran sampean, pada sugesti sampean. Kemesraan itu faktor selingkuh itu hanya sesaat, tidak seperti kemesraan dengan suami istri sendiri ya. Wong wedok jadi selingkuh. Wong wedok ngono dilarang, diharamkan poliandri. Diharamkan ada terus karo wong lanang liya iku ya. Wong wedok ayo rumah tangga iki dilakoni, dinikmati, disyukuri. Wong iku mesti ana plus minusnya, ana kurang lebihne. Bojo sampean wong lanang iki ya ciptaane Allah, ana kekurangane ana kelebihane. Semoga wong lanang-lanang bojo sampean wong wedok iki ya ana kekurangane, ya ana kelebihane ya. Jadi ayo diterima kekurangane, ayo diterima kelebihane. Ngono wis jadi terus ana muring-muring nang omah tukaran nang omah. Mari ngono golek pelampiasan nang jowo selingkuh. Wong wedok-wedok yo ngono nglakoni wong lanang yo sing gati sing ikhlas ya. Wong lanang yo ngono bisa dari coba-coba membanding-bandingkan. Kadangkala lho selingkuhane luwih elek teko bojone. Ngono iku jarene wis lho. Cari iki kok iso ngekeki ngene karo aku ngerti ngene wis alasane pembenaran iku ono ae rek. Oke. Cok pisan-pisan selingkuh. Nek adik konangan bejat rumah tangga sampean ya. Oke, selamat mengonten. Konten terus
konten terus, jangan sampai patah semangat. Oke, semoga berhasil, sukses. Siapapun yang melihat video saya sampai selesai, tak doakan berkah rumah tanggane, berkah rumah tanggane, berkah rumah tanggane, berkah rezeki berkah umure. Amin Allahumma amin. Sukses oleh konten yang bermanfaat. Wis sakmono ya, teko Surabaya Kanjeng Sunan pamit. Ngapunten kang kata, bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you.